enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet Kok tetet ki? Pak aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. kok ora jodoh. Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngopo? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekoket. Heeh. Sak congpe. Bahasamu lho. Lah, Cungpe. oh congpe. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Ora usah tok rembug kowe kene rembug. Lambemu wis terkadung dosa. Ha iya. Ngomong ora nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, kuwi iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, gembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk dinamune. Ngono kok. Gembira loka dengkulmu. Ora ngerti gendhinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Hah? Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah ngapa mangkel? Metu dhewe ki malah. Ora tak gawe lho iki mah. Nah, ya aku ya ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bakal. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono. Baleni ya. Heeh. Dina Minggu Kang tak anti ya asline nek dikapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak. Grul ngono lho. Anu to kaya metu angine dhewe ka to? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Kowe ora ngerti teknik kok, Ting. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Ngono wis kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong ki dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomaret. Lho. Super Indo. Superhero kaya Indomaret ki. Dadi aku mung bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh ning nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki. Ning daerah isin cawete abang ning jaba. Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kaya. Sing angel letek abang.
ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegah. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan. Heeh. Medun undak-undane iso ubah kabeh kae mau. Apa sing ber? Daginge. Ha iya. Oh, daging. Awake obah. Heeh. Gak wetenge ndledek medun. Ya wae ndledek ya medun ndledek munggah iki. Kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Wudelit Petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. Kokek apa? Tak batin Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ora aku apa piye? Lho, nganti kamarku iki tak templeki gambarmu lho, Dik. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Ben wegah aku ndelokke matamu galak soalé. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 aku no. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Ngono. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu kok. Kekok. Ora mlaku kok. Ah kok muni? Lah mbok ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggih boltip. Paling ngene jenengan ku yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Ora nek muni jenengan. Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Waduh. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduh kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Aku nggih mbol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora jodoh? Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak jebuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudunsalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo. Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ora. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Apa elat gak guyu bolet? Mbok ya men kok yoga sapa-sapa tok takoni guyu. Lah ya aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya, Mau? Pinter. Urung ya. Pinter. Golek alasan. Na na na
dijemke kok. Pasurane. Ndadakno buntute. Ayo men kaya cukul dhewe. Apane? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo, aku sing tok loke sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Jancane kowe ning Gegayangan iki. Iki gegayangan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lha apa? Cempek. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Jas! Oh ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dhek kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Ya. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibetutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Paham aku. Jancane tang tang dung dang. Oke wes. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jancane kowe ning ngendi? Kelakatu sasenyo priyani.
Iki asine iki penabuh-penabuh ki do seneng nek ndelok kowe joget. Seneng Isih do ora tutuk mesu barang isih di nek nang ora apa-apa, ora apa-apa. seneng war mateni ya jane. Ya kejaba seneng butuh mateni kowe. Oh, Pak Wondo seneng banget nek aku mati. Aja. Ya. Sampun. Sampun wis. Nggih. Ya.